Nek kowe dicokro ndase ngabari aku. Ora janjane iki do ngopo to? Kakang Semar kowe iki apa kurang apa piye? Lemu nyemar ki rak wis suwe to. Gojek seprono sprene wis mangabat-abat kok ora tok kurangi malah saya ndodro. Kowe iki wis tuwa lho. Beda mriku. Dina mengko Prabu Belkedwel Ben iku wani mbedah negara Ngastina. Kowe ayo. Sing kaget aku wae. Kowe bengok aku kepoyo. Saya Bagong Srana ora jamak-jamak nganti mak crit. Ono wis sik ono. Wis ben. Wis ben pliket mbok. Ora bisa mbok men. Ora aku sik. Bapakmu kae mengarep rono kok dadak mundur sik. Ha nika torpedo. Nika niku torpedo. Dadi nek arep maju niku dundurke sik. Anu lembah mana terus. Ha iya. Wis penake kono. Nek kowe dicokro ndase ngabari aku. Madhep rene. Anten apa? Sing biyen nom-nomane jenenge Kongguan sapa? Amen dawake wektu ya. Mengulur. Asline ya ora ngapa-ngapa. Wis to, kowe iki rasange lho ora tumandang tak pecah sirahmu kowe. Marai mangkel. Jawa kok sapene wis iso mateni. Prabu Belkedwel banyak cokro sirahmu. Matek pati. Ane mengari Jawa iso. Oh, coba mah. Ora kowe kok nesu karo Kresna sing sebut kok bojone to. Aku mbiyen yo sir. Tenane asline ya, critani asline. Asline iki Dara Rukmini mbiyen ki selayang-layangan karo aku. Asli, wedo omong ya. Tenan. Adek iki nyebut aku wis nganu darling kok. Modar ora eling tadine. Dek nyebut aku darling, aku nyebut dhek Dariem. Oh. Terus aku direbut Kresna, nganti-nganti dhek neng taman negara Kumbina. Terus do remet-remetan tangan kae. Aku yang ngalah to, aku mung ngabdi kok. Wis kono PN kono, ora masalah aku tak golek meneh. Mula aku nek karo kae jane asline dhek iki ngerti. Nek dawuh sak penake dhewe iki mergo dhek ngerti ki jane aku mbiyen saingane. Aku mbiyen ki jenenge nom ki tak ya kaya anu to, sadurunge Dekle, sadurunge aku cekot ki asline rupaku kaya apa jenenge pemain Korea, pemain artis Korea aku. Kim Jong Un. Yen asli jenengku Kongguan. Wah, kerep remuk to? Heeh. Nek le nggawa diopyak-opyak ki remuk Kongguan. Ayo wis ben ra apa-apa. Mula aku nek nesu karo Ndara Kresna nek nyebut mesti bojone. Ana Romini ngono mesti dheke krasa. Oh iya. Tenan. Iya Ndara Kresna iki pyaine alus. Lembah manah. Dhek tau kok nari aku gareng nek pancen arep tok pek-peken aku ora apa-apa. Mboten sing juragan sik aku ya ngono. Ndara Kresna ki ya. Ndara Kresna ki ya wong ki ya piyai ya. Anu lembah mana terus. Iya. Wis penake kono. Nek kowe dicokro ndase ngabari aku. Madhep rene. Anten apa? Sing biyen nom-nomane jenenge Kongguan sapa? Amen dawake wektu ya. Mengulur.
asline ya ora ngapa-ngapa. Wis to, kowe iki rasange ora tumandang tak pecah siramu kowe. Nggih. Umure rak tuwa kae to. Ameng tuwa umure ning olah gawene kaya cah cilik. Waduh, pas madhep rono aku. Apik nek. Apik nek ngono. Ngerti tak dol gamelanku. Nek ming do dienggo gedung biyengan. Iki adiluhung. Ora dienggo liwung dengkele atos ora. Napa wong urip ning alam not nolin not nit nong lot ning gamelan ki gunane nggo ngono kuwi ngono kuwi dadi wong atiku tendiang sira wi kok ngono kok wong tuwa kuwi ameng mrake nendang nganti salto waduh pamer lembian bekas apa tukang pukul ketoprak ngece we arep tukang pukul niku wis wajib diuri-uri kuwi pakaian sing halal Petruk gedhe dhewe iso nabuh dhewe ora gelem ngandani ora iki apa sing matane kaya ember iki putus ramu anggere kandhane mesti cicil matane ora tau gelem ngono wah kira mambu Patro mambu ning tak ampet bapak ya wis ngono kae malah gareng petrolan kowe bagus ya suwaning negara Ngamarta dole ndak sladinteni ndara ndaramu nggih Pak ngestokke dawuh aku ki nganti kami tenggengen le ngenteni kowe wit ngarep tekan mburi tak rungokke kok blas ora metu kutut manggung uler kambang apa sinom parijala kok ming anggres muni kembos asmara senenge Raja Masa yuk boyo sing budaya nggih mengke tak sowan oh semir sepatu padake kiwi ya nyepelek ya reng ya ayo iki maming dienggo ngulur wektu kok terus ayo idene ra ya dhewe-dhewe tambah sak jam ra ya lumayan lothong-lothong iso ngentekke 10 menit dienggo Semar nuduki ngeyel kandanane malah do rapat malah do rembugan malah do dum-duman warisan setan ayo iya Pak iya bapak ini nesu ya ngono kae ya ning ayo wis ciri kok terus biyen tekan saiki iki mbok jaman kuno makuno aku ki nonton wayang bapak iki nesu ya ngono kae wis ora tau ana bedane tok wela isih domong lucu lho Rek. Lucune kok napa ora weruh. Nuthuk kowe nuthuk aku nuthuk Bagong. Terus sirahe dituthuk dhewe. Semarang nek dibales Bagong. Sirahe dituthuk. Jan. Kowe kena do dikandhani ora? Nyengenges. Ora. Bapak ki yo aneh kok. Aneh apa? Aneh ki sing ana ning TV aneh tapi nyata. Gong iki mbok omong. Gong.
Gong. Reng. Bagong semaput. Ambok men kalau bapak buka gudeg kae truk. Wah, nek nganti awake dhewe ketinggal, semaput sing semaput ben semaput. Nek nganti keri ra entuk pupu lho, Truk. Gudeg wah tonjo areke mili-mili. Padake wong sekeng. Ameng kuping budheke kok dibuka. Oh, akeh. Wong gudeg kok ya budheg ora. Rene Gong, ya. Janing yaning talaka kadi langit. Oh. Lambang tandep pasulan upamaneka lintang tutung Pandaan moncar non lir kekonang surang sorotetan padang Koko Prabu Sarawu Paduka Kanjeng Koko Prabu estunipun namung badhe kula suwuni priksa krana dinten sakmangke jagat menika ngantos kebrebeken kaliyan ngumandhangipun Alindra enggal ingkang mapan wonten ing praja Ngloji Tengara ingkang sayektos akarya reking para Nalindra satemah sami raosan babagan Alindra menika kala wau Yayi
Kula nuwun mapunten. Nadyan ingkang rayi ing Dwarawati semanten ugi Projeng Dwaraka sedaya para kawula samya hujat. Krana ngawuningani pekabaran inggih menika Nalindra ing Loji Tengara ingkang jejuluk Prabu Bel Kedhuelbeh. Mongko nyatanipun ngumandhangi Nalindra menika kala wau mboten damel kuwatosing para Nalindra tuwin para kawula awit Nalindra menika kala wau miturut pekabaran ingkang sampun kula tampi tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu anjejekaken adil tuwin bener. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Malah ingkang mekaten kaselak raos ing manahipun ingkang rayi ngamarta pun Darma Kusuma menapa mboten langkung prayogi menawi para Pandhawa sambet memitran lan Prabu Bel Kedhuelbeh inggih Nalindra ing Loji Tengara. Krana tumrap ingkang rayi ngamarta menawi punta sakadang saged sesambetan kaliyan Nalindra ingkang tansah angen-angen dhateng kautaman miwah kabecikan. Tan wandi saya kukuh bakuh kekuatanipun Nalindra ing ngamarta nuwun kadang-kadang paduka para Pandhawa Koko Prabu. Miyat langening kalangguan aglar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasur lan pajaring pun ameng kekono dasare mangsa katiga ing dereng ngantos paripesami Mbawacana katrenjo rawing nata agung ing mandul tuwin nata ing Astana Prabu Duryudana karya cingak sangya para Pandhawa wau dewa-dewa Sugata ngutani Dewa Narapati tuwin ares Sora Kresna langkung tresnanira marang Diapanon Cinawi ing Koko Prabu sumengko tindak paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura miwah Koko Prabu ing Astina wonten menapa dene rawuh wonten negari Ngamarta Koko Prabu walah Yai sewu sekalepatanipun ingkang Raka Tadhawadana. Sowan kula nganti dhateng Hyang Prabu Duryudana menika sayektos namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Hyang Prabu mugi kepareng mbantu dhateng putripatipun ing Raka ing Ngastina pun Duryudana. Mengko suraos kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten Yai. Menawi Pandhawa mboten sak biyantu kalian kula lan Hyang Prabu Ngastina tan wande negari Ngastina mangke bedah. Negari Astana bedah dipun kukup dening Nalindra enggal ingkang nami Prabu Bel Kedhuelbeh saking negari Loji Tengara. Nyata Nalindra ingkang sekti kalintang jayaning perang. Dereng ngantos kula aben-ajeng kaliyan Prabu Bel Kedhuelbeh nadyan nedya aben-ajeng kaliyan patihipun kemawon. Sampun ngedalaken pengabaran ingkang mawarni-warni. Satemah kula lan Hyang Prabu Duryudana kepelajar wonten negari Ngamarta mriki lan bubar sangga para sata kula nungsang puyang numbuk bentus lampahipun.
mengko raos kados pundi dene mekaten pakartinipun Prabu Belkedhuelbeh. Mongko nyatanipun pawarta ingkang kula tampi nalindring loji Tenggara tu nalindring ingatan saknengenaken dhateng kautaman. Lah kok teka mekaten babaring kasunyatan kula Prabu. Wah, sampun menawi kula jlentrehaken sak mangke nadyan saratri menika mboten badhe wonten pundhatipun. Sawanipun Bayu Kenara anggenipun badhe mbedah negara Ngastina, Yayi. Ngemuti beli negari Ngastina menika kagunganipun para Pandhawa. Menawa Pandhawa badhe mentala nyumurupi negari menika dipun jeki dening Nalendra ing Loji Tenggara Prabu Belkedhuelbeh Werkudara Janaka pun kakang bantunen, Yayi. Janjane iki do ngopo to? Kakang Semar kowe iki apa kurang apa piye? Lemu nyemar iki rak wis suwe to. Gojek seprono sprene wis mangabat-abat kok ora tok kurangi malah saya ndodro. Kowe iki wis tuwa lho. Ya kudune kowe iki iso ngomong karo anak-anakmu ngandani karo anak-anakmu. Gareng barang ki ngopo? Petruk barang ki ngopo? Bagong kuwi malah saya. Kowe iki wis gerang jengklit-jengklit. Nek katokan mono wong ora lho anggere jengklit sarunge semilak karo tak tutuk-tutuk. Wah, gowo telo ora entek-entek. Sanes. Dudu. Sanes, seneng sampean niku ngarani ora meko. Nggih. Enten apa? Kok ngawe ngabdipun Semar. Kakang Semar, pripun? Kowe ngerti kondanging Nalindra ngloji Tenggara Prabu Belkedhuelbeh. Sinten niku? Nalindra ing kondange watak Sadu Budi. Sadu. Cari ki enten jenenge Sadu. Tegese Nalindra ingkang watake becik. Nanging lah kok dina samengko beda karo pawartane. Lah beda pripun? Dina mengko Prabu Belkedhuelbeh niku wani mbedah negara Ngastina. Kowe ayo. Sing kaget aku wae. Kowe bengok aku keboyo. Saya Bagong Srana ora jamak-jamak nganti mak crip. Ora wis sik ono. Wis ben. Wis ben pliket mbok. Ora bisa mbok men. Mula bendaramu sak lor niki awat-awatana mungsuh Prabu Belkedhuelbeh. Mengko nek kalah kowe matur karo aku ya Semar. Ngestokaken dawuh. Yo. Yo. Iso. Oh, nyambut gawe. Ngestokke ndaramu Ndara Janaka, Werkudara Janaka Belkedhuelbeh, patihe Bayu Kinara kapethana. Yo, ngestokke dawuh.
Bapakmu kae mengarep rono kok dadak mundur sik. Ha niku torpedo. Sing niku torpedo. Dadi nek arep maju niku dundurke sik. Ora iso nek langsung maju. Ora niku kuno kok ya. Wo lah rak ngono ngerti ta kok nggih. Ayo lho gareng monggo. Dadi sampean nyuwuk gending niku mung takon perkara torpedo niki Pak. Ya mung gumun arep maju kok dadak mundur. Ayo wong tuwa kaya karangan. Kan sing langit kelap-lapaton lerkin saking risang mawe gandrung satriya bagus apa ana wujuding pawongan maju ning Mabaratan srayaning wong Astina srayaning Koko Prabu Duryudana kowe sapa takon karo aku Bayu Kinurapatih Ngloji Tengara ndi Prabu Duryudana rangkete tangane tak kerincunge sing leboke pakun jaran ratu sing wis wegah nama mawarah nampik pitutur becik wajib dilebokke pakun jaran dikapokake uripe Duryudana mati sinuwun ngestina kepelajar tumuli kula bujung sasamunipun kula bejung jebul piyambakipun ngiyup dhateng ngersanipun para Pandhawa sinuwun menawi inggih kula lan panjenengan badhe ngrabasing negari Ngamarta jernyatanipun Ngamarta menika punjer-punjering kesaenan lan punjer-punjering kabecikan ning nek wong Pandhawa ngewangi karo wong sing watak angkara Budi Candala ibarate kaya dene ngayomi karo maling mongko maling mau kudu dihukum anut pernataning hukum sing wis lumaku kepareng paduka nek kowe ora mentala kowe ora tegel mundur tak tandangane wong-wong Pandhawa iki Anggro sesumbar lindo bumi kuncing kumaludha kundur ketup iki sapa takon marang aku Nalendra Ngloji Tengara Prabu bel kedhuel be ya Prabu tong tong crot sapa iki Raden Janaka ngerti karo aku sing ora ngerti aku apa ratu sugih pinter mblegedu ora kurang apa-apa. Ayo Prabu Duryudana tak jaluk. Kelakon boyong Koko Prabu iso nyempal bau kiwa tenganing Janaka. Ah, sempal ganing atiku. Sapa ngayomi ratu ngambek angkara
Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lerking sanging risang mawe gandrung piye Janaka mboten aneh menawi Koko Prabu Baladewa tuwin Koko Prabu Duryudana keplajar ora aneh yen to bule kakangku karo Duryudana kakangku keplayu lho dasarmu apa kok kowe matur kaya mengkono amargi Prabu Kedhuel beh menika digdaya ya Prabu Tongtongsa didaya Janaka ora ngetokke pusaka mboten tumomo Kyai Jalak nembe ngoceh Sembrono niki sapa niki Kang Raka wancine ora guyon wancine ora sembrono takon iki Kyai Jalak kok ngoceh ambok ngasta Kyai Pentret kula Semar mundur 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 ababmu lho nggih sembrono Werkudara ora nggunakake kuku Pancanaka ora temomo wis tak gunakake wis mbok sok dikethroki iki boten ya wis kana mundur nggih Koko Prabu lajeng mangsaipun sinten wis kowe mundur perkara mungsuhe kuwi tanggung jawabku mundur inggih ngestakaken dawuh Werkudara mundur wah kowe aja maju perang ndak kalah kalah menang ki perkaraku wis mundur wah aku isin nek duwe dulur tuwa nganti kalah perang lah nek nganti kalah karo Prabu Kedhuel beh kan mbok ya ora usah dadak ngresna diwalikno kula tak kresna sampean Semar ya ora wangun aku kok dadi Semar ki terus le nyebut ki ora wangun mundur Werkudara yo Semar anakmu telu kono mrene 3 ora wae loro wae telu napa loro wae Gareng karo Bagong lah Petruke ora takon nyambut gawe Gareng karo Bagong wae kon rene saniki sok setu saiki mangkat ora gawe nesu ning Nalendra Ndarawati ki arep piye kowe ngajak apa kowe nggih kula iki kok awane do arep emosi kabeh sakarepmu kowe mlaku arep nduduk lemah sakarepmu kowe sowan ratu arep nganggo jengklit sakarepmu wong kabeh mau ki pangreka dayaning Panakawan supaya iso gawe nuju prananing Nalendra ngono to nggih ah nek wis tekan kene kowe tak nehi gawean napa ning kula ora iso lho nek nyampur niku ora iso lho sing pinter nyampur niku perbandingane Bagong bangone 1/4 ngoten niku bisa terus gampinge sepira niku Bagong niku wis kulino nek kula ora iso yakin mbok sumpah tur awak kula ya ringke ora perkara kuwi kowe lek karo Pandhawa tresna kuwi lahir batin apa ora lho lahir batin wis katakan seperti iki kula ngetutke ora duwe pangarep apa-apa ming sadurma nglakoni minangka darmaning wajib nek pancen tresna saiki kowe tak kongkon nggih Ratu Ngloji Tengara Prabu Kedhuel kae dipateni. Waduh. Wis ngono. Lah kula kowe ya karo Gareng wong loro. Wis mangkat to. Iso mati saka kowe, ora iso matine Prabu Kedhuel beh saka Ngloji Tengara pecah sirahmu. Pateni dhewe. Senjata cakra. Bojone Rukmini. Nih. Marai mangkel. Jawa kok sapine. Wis iso mateni. Prabu Kedhuel banyak cakra sirahmu. Matek pati. Ane mengari Jawa iso.
Oh, coba mah. Ora kowe kok nesu karo Kresna kok sing sebut kok bojone to. Aku mbiyen yo sir. Tenane asline wek critani asline. Asline iki Dara Rukmini mbiyen selayang-layangan karo aku. Asli, wedo omong ya. Tenan. Adek iki nyebut aku wis nganu darling kok. Mudhar ora eling tadine. Dek nyebut aku darling, aku nyebut dek Dariem. Oh. Terus aku direbut Kresna, nganti-nganti dek neng taman negara Kumbina. Terus do remet-remetan tangan kae. Aku yang ngalah to, aku mung ngabdi kok. Wis kono PN kono, ora masalah aku tak golek meneh. Mula aku nek karo kae jane asline dek iki ngerti. Nek dawuh sak penake dhewe iki mergo dek ngerti kan jane aku mbiyen saingane. Aku mbiyen iki jenenge enom iki tak ya kaya anu to, sadurunge dekle, sadurunge aku cekot iki asline rupaku kaya apa jenenge pemain Korea, pemain artis Korea aku. Ini asli jenengku Kongguan. Wah, kerep remuk to? Heeh. Nek le nggawa diopyak-opyak ki remuk Kongguan. Ayo wis ben ra apa-apa. Mula aku nek nesu karo Ndara Kresna nek nyebut mesti bojone. Ana Romini ngono iki mesti dheke krasa. Oh iya. Tenan. Iya Ndara Kresna iki pyaine alus. Lembah manah. Dhek tau kok nari aku gareng nek pancen arep tok pepeken aku ora apa-apa. Mboten sing juragan sik aku ya ngono. Ndara Kresna ki ya. Ndara Kresna ki ya apa ki ya piyai ya. Anu lembah manah terus. Ah iya. Wis penake kono. Ngenek kowe dicokro ndase ngabari aku. Madhep rene. Anten apa? Sing biyen nom-nomane jenenge Kongguan sapa? Amen dawake wektu ya. Mengulur. Asline ya ora ngapa-ngapa. Wis to, kowe iki rasange ya ora tumandang tak pecah siramu kowe. Nggih saniki mawon. Sopo jebul wong Amarta kuwi aneh-aneh. Mbok menawa iki kawin silang antaraning Terwelu karo menungso. Sing mburi iki mbok menawa kawin silang antaraning Kirik karo menungso. Kirik matamu ya ora. Tak penamu desa wae. Prabu Bel Keduelbeh. Nalindra Ngloji Tengara. Kowe ora sah mungsuh ndara-ndaraku Pandhawa. Ning mungsuhku Wa Aini. Kuwi basa apa? Aku jaman iki dadi Kongguan biyen. Ngomong aku senengane Wa Aini. Wa Aini tegese apa? Aku mungsuh kowe. Wah. Koplo. Wa Aini aku mungsuh kowe. Aku mungsuh kowe iki lut my road, ndut my wrong. Iya ngawur ora. Aku nek mungsuh wong-wong sing jane kepengin lucu ning ora lucu. Weh. Samplok ora. Kok ngene iki penggemare akeh, Bel. Padake ora. Nyepeleke karo aku apa piye? Terus gawe geger kalon Galawarta. Mungsuhmu aku mati. Mudar. Ayo Reng ya. Ya.
diambil saka Karang Taruna. Dadi Waluya. Waluya. Kapok ora kowe. Kapokmu kapan kowe? Ya ya. Nek ora ngono ndara iki piye? Iki wae sapa mestine ana sing duwe. Anggawe sakem nek jae sikep kowe. Sing kenceng lho, Gong, sing kenceng. Ora sikep nek rang. Iki punyaku. Ora dunyet-unyet. Akhirnya tangane bel keduel bae. Tangan kok cendhek. Ora ana drijine. Kula ken mau tak alus kok ngepel terus. Ayo. Akhirnya. Waduh mati aku. Mati apa? Kudu tetep tekaning pati babar daning wujud Lurah Petruk kantong bolong. Wes. Wes leren. Ngantel ora. Ketok. Ketok kowe iki mang palsu apa-apa ketok. Akikmu ra tok ganti. Akik mata kucing. Sing tangga kuwi, kuwi apal aku. Ketok. Cawetmu ora ganti. Ketok kowe mlotrak tulisane Jitimen ketok. Wah, lah cilaka ya. Ora cilaka ya pancen kaya ngono kok cilaka ora. Wis ben. Kapokmu kapan? Sinuwun Darawati, niki lho sing dadi ratu pun bacar. Petruk kowe kok kuat dadi ratu? Mundi pusaka ngamarta sinuwun. Wah, dalah mula Nyahe Prabu nganti bingung penggalih koncatan pusaka. Nggih. Lah kok iso nggawa pusaka? Lah nalika sinuwun masrahke kula ken nggawa wangsul teng negari Ngamarta kula niku mimpi nyoba. Dari nek kedunungan pusaka niku iso dadi ratu, iso dadi apa-apa. Lah kok nyata. Lah pusakane apa isih tok? Gawa, tesih. Tak suwun ngene. Tak jaluk bali. Reng. Ayo. Aku ming jukukke kok. Oh, mesti arep dadi ratu. Dadi ratu kuwi kena lakone suwana dhewe lho. Petruk tangane bar nyekel pusaka isih antep e. Pusaka kok nggo rebutan kaya nuk. Mangsamu padake ora. Ya wis nek ngono aku sing nekseni ya Petruk. Nggih. Niki ya menggo nyoba, ternyata kawula cilik kaya kula niku ya iso dadi ratu. Mula ya mugi-mugi sedaya menika rancak samukawisipun. Iya apa kan? Sing dadi patih kae sapa? Sik, Truk. Iki coba sing dadi patih iki kudu diluruskan semuanya. Luruskan piye? Sing dadi patih kae sapa? Terus Petruk sing mau karo aku gara-gara mau sapa? Ah Petruke ganan rene, Reng. Oh ya. Salin. Kowe gaweanku. Ora salin totok sirahmu. Weh lah pusakamu anyar ta, Tru? Kowe kok nyolong horene blendis. Mohon perhatian. Kepada masyarakat jangan keluar dari rumah. Pakai masker, cuci pakai sabun, lalu di rumah saja. Jangan belanja, jangan liwet dan sebagainya. Tetap di rumah sampai mati garing. Ora sembrono iki. Yo aduh.
Oh, petel kok gedene semono ora. Kae patihku tak kone ganti. Sapa patihmu? Tak kone rene. Patih Bayu Kinara iki lelakone wis rampung. Bali kaya wingi uni, waduh mekaten. Iki lho ora. Heeh, aku ya wis badar kok ya Bali. Ih, ngestaken dawuh. Wajang keparengipun kados pundi? Wis Badar. Pokoke kowe dadi tukang ngusungi salon meneh ya Ron Lasiron. Ngono kok karo nyambungi kabel ya. Pokoke nyambut gawe sing tewaju. Wis Badar. Kabeh wis paripurna dole. Ayo mlumpuk ning negara Ngamarta. Lakon sing kababar mbok lakoni iki mau sayektine mung minangka pepeling sarta pepenget. Sing jeneng kawula cilik ku ya bisa duwe gegayuhan sing persasat sundhu langit. Merga wong pinter, merga wong sing limpat, merga wong sing wegik kuwi isih kalah karo wong bejo. Arep saka kawula ning nek kedunungan bejo, wah kuwi iso tekan sing dadi sedyane Petruk.